Nanti Sarah. Hei. Hei. Hei, kok iso macak sawangan kayak ngene. Jane ape ngorek nanti lho ape ngondol nanti lho rasane ra. Ra. Pinanget ta yo. Heh? Pinanget to. Tenan to sawangan kayak ngene iki peh sikile kelelepi jare piye ya manut e wong. Ganggu nang ngenteni popo lek sak wayah-wayah ngising apa nguyo. Ya. Angel kancane. Apa jenenge? Di wali wah kayak Jun dan Jun ini. Sewali gede. Oh cai i wah dari wah parah sih menurutku Sarah. Apa yo iso kototone apa? Tuh, ini ditutup iki nek anu nek apa jenenge? Kalau jengking. Ditutup ngi jaring manuk iki ya, jaring manuk iki kan zaman. Apa kuwi? Kente oleh sarung sakmene. Heh? Sakmene bane. Sakmene bane. Terus iki gawanen. Heh? Gawan aku ora wani nyekto. Ki apa kok catet iso kok kon gawa aku iki? Urung. Lah sing iki duwe Iki duwe apa? oleh lele mang. Kon gawa aku. Gawan yo. Ngapa turu? Film. Kok keluang tenan ayu kaya Wah, ngono. parah. Alah. Suape ngondel nanti jane. Kok ngantuk aku. Heh? Kok ngantuk. Masa ngantuk ya? Apa iki, Nduk? Asale saroh. Kok sakmu to, ngono lek ngomuni 90 juta. Dirawat dibuka itu jeneng. Iki gawan Mas yo. Heh? Gawanan. Tak gawa. Ora apa? Dan. Lah mun jaket rambut yo. Jane iki kocrok apa piye? Lah nyapo? Duwe tak gawa karo digawa menawa padha ae to aneh. Kok menjelo? Kon gawa kerbo marcuwet kuwi engko pra belang ora balik ra pulih kowe. Blengi-bleng nanti wis blang. Kok kowe duit apa kok ngene bojomu? Kowe iki jane ngene apa piye? Loh, Kok aneh ben kotot kowe iki. Kok enek temon cek. aneh seto. Sik kamu menengo. Cek kowe kok duit kok ngene kuwi pira-pira kaya ngebruki segara kidul. Hei. Sik. Kowe iki piye lho nek otakmu iki nok? Iki piye tak takok? Ditabungne, Bu. Ditabungne mae bojomu. Ditabungne mae bojomu. Ditabungne teng BRI. Teng BRI, Bu. Percaya kowe? Hei. Allah. Bless. Cek kowe Ples. duit iki pernah kaya nguruki segara kidul. Kok tumon cetok. Ya disimpen dhewe tinggi tuku mas-masan kono apa piye? Kok aneh. Tak perekno asli. Hei, ora seto. Ninek lho, kok iso muni padha karo ngebruk segara kidul iki maksudmu piye? Kayak kamu karo duit laplep kok. Kowe ro kebo marcuwet, ro. Wis koyo kowe kuwi, Lah. pira plung. Kowe iki mbok aja nemen-nemen to no. Iku tak suwe. Oh iya aja to engko malah duwe mek kena dituku kipas angin engko malah. Kok heran. Jane kowe iki jane cinta apa? Aduh. Apa gendeng? Lho, Aku jan heran to. Ibu yo ora segitunya lho. Kowe iki kok wiwit tak diserahne sing lanang kok tumon cetok kok model. Utekmu iki lho. Iki lho. Nang endi? lah nyapa? Iki Lanang tuku gelang apa tinggi tuku kalung neh kono didelik. duwe iki dititipne wong lanang ya padha ae, dititipne wong wedok ya padha ae. Ndelok-ndelok lanangane kuwi. Wong lanangan koyo kowe kok dicekali dhuwit pira-pira prayelep. Ya ora Kok kedoan. seneng tenan to iki. Sarah ae nangis iki. Weh, Terus tabungan, Bu. Terus tabungan. Lebone tabungan wae. percaya kowe? Sono apa ora, Mas? Kadang aku percaya nek sampean ra weluh tabungan. Tak lebokne. Alah, tai. Tak lebokne tabungan kok. Taruhane iki kok cemplungne ning segara kidul, wis ndak ada harapan. Wis genah musno. Tapi iki lek kok ngene bojomu, wis genah musno, tapi kowe sik berharap. Wis kok tumon cetok.
Ya aku wis aku tak nggo separo wis lek ora oleh kabeh. Ora usah. Ora sida, Kowe nang cangkemmu. Ora sida, wis. Engko pira-pira plung no. Berubah pikiran aku wisane iki dino. Kok ngawur. Kok berubah pikiran. Dek, menoki modele anu ya disetani titik ngono langsung ke anu kenyut. Jora. Atau aku kok pegel karo menak lek cara ngene. Kenyut. Nyah Mas gawanen alah. Loh, Aku sesem remet. ya sabar to nek. Kok Ojo gopok kenyut iki komeng sapa nek. Mbah ora sini. Ora nek jenenge, ya dia ora kon balekne awake dhewe. Duwite arepe dingehne sing lanang kon gawa sing lanang. Kok pinter remen sing ngulang sapa? Sing ngulang sapa? Ibu tahu to belajar ngono ki. Kok enek kok duit arepe Paket lho, Bu. sing lanang. Figuran wis arep. Kok tumon cetuk. Ora pira-pira lek padha kaya Lho kan lho, menok makan sik kebo to marik kehe. cuek kowe. Kupingmu rungokno. Kok cangkemmu meneng. Enek paket obat titik menoki lek duwe dhuwit obat titik paket obat titik apa kuwi? Figuran. Ora, apa sing biasane kok pangane? Apa nok? Sing biasane kok pangan? Salad. Oh, salad obat titik salad. Pak Erin, bukan Pak Obat Erin. titik apa jenenge? Figura. Obat titik paket neh. Ibu ditumbasna bubur kacang ijo karo Ki cak meneh gedine jane paket Sekolahnya, Pak apa lho. Erin. Ki ya ini Mas, ya ini kok ngeteri paket iki jane nyapo lho. Nang awan-awan nih. Ora sabar ro. Iya. Anak kowe iki karo terus mbok sing gemeng tondi. Bojomu iki kok uwek kok. Jane Aman bagus. bagus rupamu koyo tak nggih keset le. Lho. Rupamu. Iya Mas. Nggih. Tungdurenan. Ki nyapa kurere teko jare tengah. Tidak ngopi ngene toji. Bah, Mbak Elsa, dibuka boleh? Piye? Bubure kone ndak apa-apa ya? parah ngono. Iya. Oh. Pesenamu akeh ngono nek jane sing bubur sing lodo. Wis dodol lodo tuku lodo. Jaluk duit, Mbak Elsa, Bapak Alah, nyuwun duit, wong. Mbak Elsa, Bapak nyuwun duit. Tuku lodo, dodol lodo tuku lodo. Asline sing bar sithik lep-leplong. Karuan dipangan, Ora kowe ketok. lek kowe lep-leplong ora karuan jeluntrunge kok duit. Sampeyan apa, Nduk? Bubur. Bubur, nasi lodong diitung karo ibu ae ibu rantai ya, Nak. Iya. Nggih. Piye? Heeh. Bubure pira sayang? 15 mau aku mau. Mas mau. Bubur Mbak pangan saja. banyak doyan. Bapak mau? Dipin ditung dhewe lho, boleh arep nyapu lho gak melok-melok hitung iki. Arep ditung dhewe. Mbak ini dibuka ya. Tolong, Mbak. Ora seta menawa tak takani. Iki kudune suntikan vaksin iki lek wong normal-normal ning dhuwur kene lek menurutku. Apa menok saking lemune dadi melorot. Ya Melorot ora. teko kene iki. Ora, lagi kan cek cilik to. Terus jawane kan kulitku sik. Mbak, tolong lah. Lah iya. Terus saiki Barono kan lawuhmu mundake gedhi. Dadi melorot teko semono kuwi. Longsor cara godhonge ngono. Ya ora. Oh, iki suntikan pertumbuhan. teko meh teko sikut lho deloken. Bah, piye? Iki pertumbuhan, Bos. Iki apa nok piro regane? 76.000. Piro? 76. 76.000. Iya. Jane piye lho? Sang figuran iki lho. Iku ra mana sayang? Fotone ini lho. Fotone shoot iki to. Foto Lah kok 700. kok kono dhewe to, Nduk? Mboten. Dilecon enak. Ora. Tapi mbake sabar ya ndek ini. Kayak aku. Ndak. Lek sampean pekok. Sampean ro pekok. Ro pekok samane. Ora sabar pekok. Sembarang-barang kok kok cinta karo aku iki cinta nyapa kok cinta ngono iki menurutmu? Oh, itu ndak duwe harga diri belas. Duit dingehne, sembarang dingehne. Nyawamu ngeno pisan. Iya Mari-mari ora di anu kowe iki. Didek-idek karo bojomu, ora duwe anu blas. Ya Mas, duit gawanan alah. Sabar kok kita iki didelok. Wow, urung buka. Aduh, sorry. Kok jan gumun aku. Iki endas to ya kan? Dok. Iki apa, Mbak? Ngono iki masangan ning TikTok. Muni anu Sarah butuh iki, ngono ganti Apa, sayang? wong. Hei, diomongi rungokno. Kok repot ki lho aku. Jumbo semut nek tak biandem iki figuran diase. Aku kok jan gumun to karo menoki. Mbok sing duwe rada anu ngono. Mboten pun. Buatan-buatan apa diambungi ya manut ae.
Dek kae guntinge kae. Modelnya ngesek menok kayak bunga. Ora. Alah. Cari lek atau ora Rene. Dangak gelune. Oh. Ora. Ada orang nasi tono sedikit lho. Sedikit lho ta. Ora. Salam bapak ben ngisi-ngisi. Apa? Padha ae lanang wedok ra nek sing dipilih. Enak mau ngerti menikmati arep kloget ta. Iya. Ngono lho no. Kok iso? Jare. Tak jit tenan ya. Yo aja to. Sabar to Bisa. Tidak gulu kuwi no. Deklek. Ngapa? Tak dudane wong-wong lho. Tak soteng. Kamu mlebu teko Amerika awake dhewe. Pangkah ngono. Wow. Ya Allah. Durung. Sik ditingkas. Wow. Jadi tukang kurir kurang gaya lho ya ini awan-awane nyapa lho. Sapa lagi mang Riki to? Sana kopi. Tepang kali anu yen. Sinten Riki? Jenenge kurir mesti kenal no. Bah, urung-urung preteng dadi loro iki. Ya tuh dua. Walah, tok loro ta, sorry. Sorry, sabar ngono, sabar. Tondo. Mbok tuku ning Tulungagung kono ning anu ke tukang foto Hei, kidul dalane ngendi? tak omong ya nek yo. Figur ae lek wis dicantolne ning tembok kuwi ora enek wong arepe njunjungi kok bedakne abet Tapi entenge. iki anu kena angin ceblok engko. Balui bataku kono. Elek ngene. Boh, Foto ngono to, kaku to. jajal adem rono. Delok ento. Niki dikredek iki. Ini kan di. Lah iya wes rusak. Wes Dikredek. rusak lek menurutku. Ya. Weh, wireng urung adus lho, Bu. Oh. Wes lah Teng urung. turu kesel. Iki arep bermadang bapakmu teko turu nanggung kok sarah engko wis ndak ngrungokne apa-apa. Wis sesuk subuh dukun tapi aku ae bercinta. Tengah ngono. Samira tak 12 yo. Jare menok anu Mas Sarohi apa rewel paling njaluk adik. Halah, Iki mau. Nek mumune keke. Ora gedek-gedek lho, gak mau. demen kae gelem Saro. Ngono kae Saro. Iki dhuwit sidane piye? Tak gowo apa kok gowo? Kok kenak cangkemmu kuwi kok tak gowo apa tak gowo. Gelang grambing ben tak gone aman. Endi? Aman gundulmu pekok kuwi aman. Iki kuwi wah oleh sak dus ya nek. Lah sak dus. Alhamdulillah ya. Mangkane kuwi lek Saroh duwe adik berarti oleh 2 dus. Engko digekne adik neh berarti oleh 3 dus. Atamu. Heh. Lho digene aku arep ibu tak gowo ya berarti. Weh. Iki Saiki aku sing baturi turu. Baturi turu sapa? Iki ning kene. lah lek aku nyapo aku Iki nang bapake kamar yo. kono. Aku lho bapake nyapo to nek. Iki anu, nenekmu modele anu. Sok memutuskan. Itu yang cegah. Kulite hireng. Pah. Nemen lek menurutku. Bathuke sak lapangan gajah mungkur ya, sak waduk gajah mungkur. Iki YouTube awake dhewe wis anu nek monet. Ala tai. Ora usah ngomong ning konoan. Sesuk ditengah awake seminggu kas lah. Dikirimi surat. Waleh. Heh? Waleh kepengku. Lho, sing waleh Ora piye usah to? ngomong reno cangkemmu iki. Iki awake wis meh aku dhewe wis dijaluki alamat. Alah, Iku dikirimi ke pos awake dhewe. cangkem jaran ngono syukur jeplak. Ya wis lek turu ae wis lek wis. Oh, antuk aku bah. Oh, yes, dadah.